Ayo, sopo sing ngupadat aku ngerti lho. Ya wis, ya apa carane supaya lek ndek eksa iku lek ana sing ngubah data apa awake dhewe ngubah data ngabdi. Iku iso ana historine. Ana tukang catete, dicateti karo Pak Excel iki. Ya apa carane? Ayo ditelok yo. Halo dulur, ketemu maneh karo Lim Un. Video iki katene sinau apa sing jenenge highlight change. Waduh. Dadi maksude iku bahasa Inggris rek. Maksude iku kira-kira lek misale data iki dirubah, iku sing ngrubah sapa, dina apa, jam piro, iku iso kecatet kabeh. Dadi Excel iki ono juru tulis ya. Jadi ono sing bagian nulis. Jadi kamu gak usah khawatir. Oh, data iki diganti tanggal iki, oh dina iki karo sapa lah. Iku kamu gak perlu nulis, iku wis ditulis no karo Pak Excel iki, Pak Winter ya. Yo wis, langsung ae yo. Dadi sing dimaksud highlight change iku maksude iku awakmu tombole ono ndek review kene rek. Ya to. Mari ngono ndek kene iki ono track change. Waduh, trend changes ngono lho rek. Ya, waduh ilat Jawa wangel. Yo sing ngono pokoke yo. Iki lek diklik yo, ndek kene iki ono highlight change. Nisore iki sik peteng rek gak iso diklik yo. Kenek apa? Lah engko tak jelasno. Yo. Iki awakmu iso mbok klik ndek kene. Lho yo kan. Nah, mari ngono metu cendhela koyo ngene iki. Iki mbok centang rek. Nah, lek wis mbok centang, iki sing peteng iki malah padhang, ya kan? Sing pertama iku when. When iku maksude apa jenenge kapan ngrubahe. Dadi lek mari iki data iki lek ana sing rubah iku mesti iso dicatet. Ya. Lah, iki lek misale kon milih since I apa iku? I last save. Nah, maksude iku sejak terakhir saya simpan, gitu. Sing kedua all iku semuanya. Nek sing ketiga iki not yet reviewed, jadi sing durung kedelok ya. Terus sing keempat iku save since date. Oh, since date iku maksudnya mulai tanggal piro. Dadi kene iso dileboni tanggal rek. Ya, mulai tanggal piro kon katene nyateti sing perubahan-perubahan. Tapi biasanya lek aku sih all ya. Lah, tapi kon tak dudui menune ya. Mari ngono hu. Hu iku siapa saja. Lek nek kene iki pilihane everyone iku maksudnya siapa saja. Lek everyone but me maksudnya siapa saja tapi selain saya ngono, selain awakmu dhewe sing rubah yo. Nah, lek aku biasane everyone. Terus where iki iso mele rek. Lek kon gak kon centang iku berarti kabeh sak sheet iki, yo kan, sak sheet. Tapi lek where iku spesifik ya, spesifik wis tak kek contoh ya. Langsung iki langsung tak blok ning ngene, tabel iki lah iki tak kek contoh tabel rek ya. Wis. Tak klik dadi langsung dikunci iki ambek Pak Excel iki ya kan. Nah, mari ngono iki dicentang highlight change on screen. Maksudnya iku catatan sing rubah-rubah tabel iki, isine tabel iki. Oke yo, lek wis oke. Okay. Nah, awakmu pasti ditakoki koyo ngene iki, ya kan? Iki yo tukang catet iki yo. Iki mulai mbok kongkon saiki apa gak? Ngono. Oh, ya, lek kon jawab oke okay, berarti mulai saiki mbok kongkon nyatet. Ngono lho, lek cancel yo gak sida, ngono lho ya. Iki langsung tak oke. Okay. Wis. Lek wis di oke, iki tukang catete wis mulai nyatet rek. Yo. Tondo-tondone opo? Iki bukan maneh. Yo. Nah, iki tondo-tondone iki mau kan peteng saiki padang, ya kan? Lah iki kok ya apa tak jelasno saiki tak dudui opo perubahane. Misale, nah iki yo, misale sing nomor 1 iki yo kode pos tak ganti rek 66666 misale ngono yo. Tak enter. Nah, lek wis tak enter dek kene iki ana tanda ungu rek. Lah mari ngono metu iku tulisan iki. Iku ketok gak kon niku. Lek miun tanggal sakmono jam sakmono dirubah, sing dirubah iku sel D7 teko angka 65391 menjadi 666. Jadi jelas rek dek kono ya. Dijelasno nek kene ana tanda iki kene ya. Misale mari ngono tak rubah maneh yo dadi 55555 yo. Tak enter meneh. Dek kene iki ngomong lanjutane rek 666 menjadi 55 tanggal sakmene jam sakmene. Iku maksude.
ya. Jadi dek nyata terus wis iki. Misale sing kita rubah, ya, sing kita rubah. Misale 99999999. Ya, nek kene ana catetane lha iku. Ketok gak kon iki nek ndure siraku iki lha iki, ya kan? Nah, wis saiki paham ya kamu ya. Dadi ana sing bagian nyatet. Nah, lek aku lek misale kepingin gak sida ngene wis mari gak sida. Lek mbusek ya apa? Lah lek mbusek bali meneh rene. Ya kan? Highlighting iki ya. Iki centange diilangi terus oke. Oke ya. Nah, tapi saiki kata ilangi sih. Tak dudui menu iki. Accept rejecting. Nah, kita klik. Oke ya. Iki kamu ditakoki meneh, ya kan? Iki this action now sebabu do you want to continue? Iki katene mbok save wae ndek ngene penggaweanmu iki ngono lho. Oke, continue, lanjut. Lanjut. Oke. Nah, awakmu pasti ditakoki iki data sing dirubah iku iso di reject yo sejak kapan lah iki menune nek kene ono sejak tanggal piro iku iso diisi ya lek misale kon milih sing kene yo sing sejak sing gurung didelok yo oleh siapa saja oleh siapa saja kecuali saya atau Limiun saja iki kan karena akune kan akunku rek ya wis tak gawe iki siapa saja range-nya iku where-nya iku ndek ngene tabel iki mau ya iki kan range-nya tabel arek ya wis sing penting kon tak dudui saiki tak cancel dhisik yo mari ngono iki yo opo rek misale lek aku gak kepingin rek tulisane ndek kene lek golek iki kan sitok-sitok ngene nang ngene selling ini baru ketok kan dirubah ya. Ya, masalahe lek misale datamu wake rek koyo ngene iki. Lho, kan tak dudui. Date wake. Waduh lek golek siji-siji ngono ya repot iki datae wewon iki rek. Yo kan. Kuwi iki ewon iki. Yo tak dudune yo kamu sampe nisor yo. Misal iki contone lho sampe 2.390 ya kan. Nah, lek misale datae akeh kerepotan awake dhewe. Nah, lek misale aku gak kepingin tampil nek kene rek, tampil nek ngene sit dewe. Nah, iki ono menune rek kayak gini. Diklik yo. Nah, highlighting iki yo. Nah, sing iki centange ganti rek iki yo. Sing iki centang ni sore iki diklik yo. Sing iki dipateni. Di oke. Nah, iki lho rek sing tak omongno. Dadi DE akan tukang catet iki mau akan pindah ndek sit dewe. Iki ono tulisane history. Waduh, history ku apa yo? Sejarah. Yo sejarah catatan wong tukang catet mau nyatet yo dek ini, ini lo ya. Saiki dicoba nang gini data sing gede rek ya. Wake, iki kamu tak dudui data yo nok piro gyo. Tak onstrot menisor yo. 2143 sak munulawis ya. Nah, iki akeh manfaate lek pas datae gede rek yo. Nah, coba langsung digawe yo. Highlight yo. Mari ngono all. Anyone langsung highlight langsung oke okay, ya kan oke okay, langsung di action saja. Nah iki misale tak ganti datae ya iki misale tak ganti papat ngono ya telu papat yo. Nah nek kene iki langsung ono tandha rek ngene iki ya kan koyo sing mau yo misale sing iki tak ganti 6 sing iki tak ganti 7 sing iki tak ganti 1 yo wis wake wis aku gak yake yo. Nah misale tak ganti 4 nek kene tak ganti 6 yo nek kene tak ganti 1 wis ya nek kene iki langsung ngono jeneng-jenenge kabeh yo. Nah ku jeneng sampean catetan ya tukang catet mau kan langsung nyatet ya kan. Nah mari ngono lek kepingin gawe nek ngene tampilane nek si dhewe koyo mau iki langsung di highlight yo iki dirubah ning gene list iki highlight-e diilangi langsung di nah langsung rek hasile koyok ngene iki yo dadi iki tanggale kapan ngrubah iki jame iki pelakune sapa lah iki tersangka utama iki Lek Miun berarti kan sing rubah ya mari ngono sele iki dirubah yo iki dirubah mari ngono aku nambahi sheet nek kene mau rek iki yo iso dicatet mangane aku nyoba tak tambahi sheet nek kene juga perubahane iku nambahi sheet yo iku sheet kedua sing perubahan sing ndek ngene sheet 1 iki sheet 1 iku ndek ngene B13 I apa iki I19 G24 ya iku seli rek iki B13
ya kan? Value nih lah, iki sing berubah. Ongko mau iki yo papat, asale papat tak rubah dadi telu. Mari ngono iki ongkoe pitu tak rubah dadi limo, iki siji dadi nol dan seterusnya koyo ngene iki. Ya. Dadi iki sok langsung metu catatane kabeh rek. Hebat Pak Excel iki. Ya wis, koyo ngono video sing kali iki rotok cendek tapi iki lek awakmu butuh kepingin rusak poe sing ngrubahi dataku iki wingi yo. Perubahane ono endi? Lah iki akeh manfaate. Ya. Ya wis. Ngono sik video sing iki koyo biasae lek ono pertanyaan takok di komen. Insyaallah tak jawab. Ya wis. Sun yo rek. Dadi lek ngono ku mau critane. Awak dhewe soro. Apa ae sing mari dirubah datae? Awak dhewe mari nglakoni opo nek ngono? Lah, utawa datae dhewe ono sing rubah-rubah story-ne iso keto. Wis iku mau video sing apa judule mau lali aku. Ya wis, yo. Muga-muga manfaat. Sun rek aja lali subscribe.